suasana malam hari yang penuh rahmat Allah, sehingga tiada hujan dan tiada angin yang amat kencang. Tapi tak pikir, tak pikirin jawab salam kok dalam sopong pun lebar pasir. Kulung barang niku ya lebar pasir, ya awak lagi lemes. Pemenang uluh mejo kosong, orang no kopi ini tambah lemes. Boten. Ibu-ibu yang semangat gitu gitu. Kok saya jahit kaya mau denger-denger limrisani bagus iki kiai saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa durriyatihi wa ahli baitihi adada ma fi ilmika sholatan ta'immatan bidawa min mulkika amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarruqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Qala aidan wa idza adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lasyadid. Syahadatal kurama masyayikhinal a'izza kunjuk katur dateng poro pepunden alim, linanggung dateng poro simbah kiai, bapak kiai, kamas kiai, soho ibunya. Ingkang sedanten puni korinten sona lutang sasumandi dumateng kitab kasebat Al-Qur'anul Karim ingkang pantos pinundi soho ingkang tangsah kita betosi. Sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, linangkung kasepuan ingkang makuon dedalem wonten ing kukuban Suro Tanon. Nah, Suro Tanon lah ya ngetes kuping barat. Rinten dalu para bini sepuh tansah cuklat cukli brahmana sandi bangun tetek kiliripun dedonga nyenyuwun dateng Allah supados putra wayah duriyah baik juga karang taruna pemuda pemudinipun Soro Tanon umumipun khususipun lan umum wonten ing ringin putih tinadira dening Allah dados putra wayah duriyah ingkang solih lan solihah. Allahumma awit ngengeti wedal utawi zaman bu awak dhewe dadi wong tuwa niki kudu sadar saniki kita kepengin duwe anak lanang soleh wadon solihah niki ora cukup mung oman amin kandhani nggih napa mboten. Zaman yang semakin modern, teknologi juga semakin canggih. Kita sadar bahwa anak sekarang, putra panjenengan anak kula nggih sami dididik supaya dadi anak lanang soleh wadon soleh niki sampun mboten kabeh. Leres apa to? Kula bahasane kula klocok matur angel, wis angel. Angel tuturane angel. Angel. Contoh sing gampil mawon bab
cecekelan utawi dolanan. Dolanane lari sak niki-niki wis beda karo dolanane tiyang lari jaman rumiyin. Leres boten? Gedhe cilik tuwa enom lanang wedok sugih pangkat cacat melarat kabeh gawane HP. Ngaji jejer kiai mangku HP. Terus sedilek meneh yo utek HP. Karo leboke nang tas ke HP ini. Ngono yo urip menungsane gajal. Astagfirullah. HP. Aja meneh kok mung penyanyi. Wong gek tukang narit nggo HP kok yo. Di WA kancane, "Bro, lagi di mana?" Langsung selfie, sudah mengarit. Ngoten gajal. Niki temenan. Bido dolanane bapak-bapak jenengan zaman riyin. Mula nek daerah mriki wonten kampung dolanan, ngene mboten? Leres. Dolanane jenengan niku riyin mendidik sedanten lho, Pak. Pirik senajan awake glopot, lendut, teles dedes ning niku didik supaya do bisa luru ekonomi. Leres napa mboten? Sing wekah pirik ya do buru bajing, buru manuk. Gua pelintengan ni lomba, gua luru bajing, karung gua manggar, karing dikebuki. Anak sak ni kini kual luru bajing nanti kan, bajing ni rawan mana gerak bajingan, dek. Di pelinteng yo gerak milu melinteng bajing sak ni kini. Ni ku nak saya wegah buru yo mung keruk keruk tanah, dolanan ni kau tau di tenet tenet, tate ke gunungan, apa resiko tengahe, kau ni kapake kah? Tu yo irai, dolanan yang suro tanon yo menunggu. Sorot ning niku anggere wis garing dikerik-kerik wae kancane nyo tak wigula ora salah. Jelai ya kaya nopo jadi teplik kok pesing to ngoten. Elok estu dalu niki kita saged kempal dados manunggal sak mangke donga sareng-sareng nyuwun dhateng Allah. Muga-muga putra wayah kita sami dipun takdiraken dados duriyah-duriyah ingkang sholih lan sholihah. Allahumma amin. Pangembatipun projo baik satrianya negara dan juga khususnya Bapak Dewan berkenan hadir matur nuwun. Ngoten nggih Bu nggih. Juga mantan-mantan dari Bapak Kepala Desa dan juga Bapak Kepala Desa yang hadir wonten menika majelis. Iki nek diombe iso kembung rene. Ayo pakul Ibu. Bapak Kepala Desa bersama stafnya, baik Bapak Sekdes maupun khususnya Bapak segenap anggota BPD, linangkung Bapak Kadus, ugi Ketua RW, soho poro Ketua RT, dan iki RT ini disebut men bombong. Biasanya nek pengajian kan RT ra tau disebut, nek kula tak sebut mesake wong ora oleh apa-apa. Ora hehehe kan. Niki kula mau barembukan karo Pak Dewan. Gimana niki Pak? Masalahnya nasib RT niki kok memelas. Padahal nek dipikir nuwun sewu lho, RT niku termasuk pejabat Republik Indonesia. Leres mboten? Niki urutan ketujuh napa pinten nek tak hitung sewu gubernur iki, gubernur iki lho. Satu gubernur, sak ngandhape gubernur bupati ngandhape bupati napa? Camat, ngandhap camat. Lurah, ngandap lurah, kadus, angsal toh, ngandap kadus, RW, RW DC, lebar ngandap RW nopo, RT, lho ini urutan ketujuh. Tapi selama ini nuwun sewu Pak Dewan, mesake nasibnya, gaji rapate tetap ora ono, bengkok babar belas, mulai urusane RT ini cocok jenengane, RT, RW rekoso, TW terus. Hidup RT rekoso terus. Hidup kiai kewaimu nih gelasnya kopi ini gede yuk. Alhamdulillah. Bintu dalu pangembati pun merojo satri negari ngantang sakito hormati. Rekan-rekan juga dari grup Kosida Modern ingkang micil saking ketai tak sawang ke menungso-menungso bigaran gitu. Dan juga all artisnya yang pada malam hari ini ada dua. Saya siji kelambi ini ngasih koyo tengu wabuin gak gue. Ini jenengannya ngerasalah Sutinah ke rumah Rekonah gitu.
didukung oleh kru audio sound system. Wah, terima kasih soundnya mas. Niki alangkah indahnya soalnya jenengan copi manut lo. Efek, gen gula tambahi efek. Dari efek merot tempuk sini, merot aku pun padat. Efeknya jik au ji ji a ji ji. Lumayan sampai nih efek. Sekarang mid di kaki sini merot tuh lancar. Di au ji ji a cukup cukup. Ide, wes dah triple. Hey jik a ji. Ah, wes cukup. Cetok banget jangan gitu. Salone apik ning sing set goblok. Ora. Ngono dadah. Iki padha tukang set to. Terima kasih malam hari ini ikut memeriahkan adanya pengajian, semoga menjadikan sebuah amal agar tetap mahabbah membaca syair-syair selawat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Panitia penyelenggara, tak wacane engko ndak ora legoyo. Pengajian dalam rangka tasyakuran bersama penceramah kowe sendiri. Ayo masyarakat benar ngomong lagi lah apa enak dan diiringi grup rebana modern Al Hidayah dari Bigaran Borobudur Sorotanon 4 Desember 2021. Wis pokoke intine tasyakuran. Segenap panitia tentu sudah didukung penuh sepenuh-penuhnya oleh masyarakat Sorotanon sehingga dapat melaksanakan pengajian. Semoga amal baik panitia dan masyarakat diterima Allah Subhanahu wa taala. Yang tentunya dengan cetusan karang taruna baik muda maupun mudi, semoga amal kalian tetap diterima Allah Subhanahu wa taala dengan iringan doa jazakumullah ahsanal jaza jazaan katsira amin Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah, puja senantiasa kita haturkan kepada Allah yang Maha Kuasa. Puji juga kita haturkan pula kepada Allah yang Maha Suci. Tidak lupa syukur kita haturkan kepada Allah yang Maha Luhur. Puja puji syukur kita sama. Mari bersama-sama kita membaca tahmid dengan bacaan Alhamdulillah Alhamdulillahirrabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salawat berserta salamnya Allah senantiasa kita sanjungkan kepada baginda Rasul, yang mana kita hidup dalam dunia tentu menanti syafaat beliau dari dunia ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah, kajengi boten melenceng tebih-tebih kali tema ngoten nggih Bu nggih. Intinipun temane tasyakuran, syukur marang Gusti Allah. Leres dan kleresanku. Zaman yang semakin tua. Zaman juga yang semakin modern. Allah Subhanahu wa taala tentu menjadi sunnatullah, qodratullah. Perkara apa wae iki nek semakin tua, gini apa badan? Semakin lama niki ora bakal semakin kokoh, ning kadang ora bejo semakin remuk. Leres boten? Sama Bu. Donya niki semakin tua, niki donya ya ora semakin kukoh. Niki kleresan sonten wau niku kula pengajian wonten Windusari. Dipun bel lewat via WhatsApp kumpul karo kocok-kocok pengurus Nahdlatul Ulama tingkat kabupaten berbicara tentang adanya akhir-akhir niki banyak sekali mek awak dhewe niki gelem introspeksi diri, artinya hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, awak dhewe gelem etung-etung suasana dalam suasana akhir tahun-tahun ini jebule sak niki uga kata bencana Bu Katur Bris. Paham nggih? Jakarta tetap adanya banjir melanda. Alhamdulillah budul boten. Allahumma. Allahumma. Sumatera tetap banjir juga melanda. Niki tenan. Bahkan Kalteng Kalimantan Tengah pula banjir tetap melanda.
Wow, jam 3 Jawa Timur, Bu. Gunung jeblok. Leres banget. Smer jeblok. Kemarin sore, Bu. Wingi sore mawon. Paraan angin puting beliau. Rahehehe, teman-teman itu. Niki. Maka kami sebagai pengurus, rekan-rekan dari Nahdlatul Ulama NU Kabupaten Magelang sepakat nek ana pengajian kondo dijaluki donga, kondo donga bareng-bareng rekan-rekan, sahabat-sahabat kita, kanca-kancane awake dhewe yang senasib seperjuangan nembe ada bencana kondo kirim Fatihah. Mulonggo saderenge niki kali kula mboten ngaji lho. Niki nek kula niku wong mboten kiai, kula niku mung kiai karo kiu-kiu. Dadi mung kiai-kiu. Saderenge pengososan kula kula lajengaken. Niki sakniki awak dhewe maca Fatihah sepindah dipun kirimaken dateng sederek-sederek awake dhewe sing nembe terkena bencana. Ngoten nggih Bu nggih. Tiqaan li mardotillah ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kulli mas'ul ya Allah. Allahul hadirin, Allahul syahidin, Allah mutalio alaiya ilayan tal maksudi warito kamatubu ya Allah santan rekan tinggang nebi kain bencana panjenengan kekuatakan dipun paring ono keselamatan dibarokati Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin rabbi firli walidayya amin. Mudah-mudahan sampai dari rekan-rekan awake dhewe. Allahumma Bapak Ibu rahimakumullah, timbul pertanyaan. Kenapa adanya dunia sekarang dunyo sing saiki kok akeh bencana? Niki sambutipun jawab wonten Al-Qur'an. Inna fasadil bari wal bahri bima kasabat aidihin nas. Sesungguhnya kerusakan di bumi maupun di lautan niki sebanten karena tangan-tangan manusia, disebabkan oleh tangan-tangan manungsa. Niki kula wau ya usul. Jakarta ke nek kono ora banjir sudah tidak bisa. Ha saiki gunung sing kudune nggo gawe nadai banyu udan. Nggih napa ten iki? Yang di situ banyak pepohonan yang rimbun. Sengkut pohon wepet gede-gede. Suatu contoh kados Bogor. Niki gunung digunduli, dipun damel wisata yang sangat indah. Di situ dibangun gedung-gedung, vila-vila. Kon ora banyu banjir saka ngendi? Wong donge nek udan kuwi nresep tenggen pegunungan, nresep tenggen wit-witan, wite digundul termasuk gundule sing do melu gunduli. Leres napa mboten iku? Leres. Jakarta sing donge rawa-rawa untuk tempat air, duro, gitu. Yelai umah-umah perumahan bahkan rumah-rumah mewah. Kono ora banyu juk do mampir wong panggonane ya ora ana. Niki kesalahan siapa? Manusia. Niki tenan. Nek gunung kula wau guyonan. Nek Merapi iki jancane le mbledhug Mas, ngoten kula ngomong karo kanca-kanca pengurus. Ki sakjane mung kalah salah sajen. Jaman riyen iki kok njeblok mung salah sajen asli. Han Merapi kok disajeni kuku bima. Rusuh njeblok niku to. Niki sepakat mau cocok ki salah sajen iki. Niki. Maka hasil kang kados mekaten. Untuk introspeksi awake dhewe aja kepenak-kepenak. Zaman saniki sing cepak banyu, cepak laut, ora bejo banjir, ora bejo tsunami. Leres. Sing cepak gunung ora bejo gununge jeblok. Sing adoh gunung adoh karo banyu ora bejo yo angin puting beliung. Yo kabeh niku dhewe butuh, Pak. Banyu yo butuh, ning nek kakean yo nyamari. Leres. Leres. Banyu ki butuh ning nek kakean. Wah. Kaget. Tsunami kok etok-etoke kok. Yo kaget, iki kedoke glundang mang kebonono kae nek kaget. Kok ora glundang to? Glundung. Tsunami yo payah ngene mboten? Leres. Angin dhewe ki butuh karo angin, Mas. Butuh.
tapi nek kakean aja meneh kok kakean ki angin duduk e dhewe payah-payah. Leres niki pomo uting beliung melanda. Sing mabur yu, gendeng mabur, bangunan kota mabur. Aja meneh kok asik sing gendeng kabeh mabur. Bihane sama tipe kabur kakean. Mlerang wah terang-terang. Wis angel. Mulai yo. Lalu apa sing harus menanggulangi kita semua? Mula cocok awak dhewe aja adoh-adoh karo Gusti. Karo Gusti krana sing duwe banyu, sing duwe angin, sing duwe gunung iki ora ana liya mung Allah Subhanahu wa taala. Mula nganake syukuran matur nuwun karo Gusti Allah dene desane dhewe diparingi tentrem. Amin Allahumma. Dilanjut timbul sebuah syair yang bernuansa syukur. Kelamaju. Ini iklan dulu. Coba bayanglah. Ayo loh, lambil-lambil dulu dewi cara awet. Nopo sepi. Gangus agak tambah PPKM kok rada pating serentil.
PPKM iki lah pancen maknane nggih ngoten niku pengurangan penghasilan kiai dan musisi. Jadi kita tak pati serentil kita amati lho. Ora kok biasane apa sawone. Apa gitare jo pedot. Wis angel. Ning nggih lho Bu jaman PPKM iki jan masyaallah. Ambok tukang son to, salone ngatang-atang gumak tikus kok yo. Dadi takoni tenan ngandel kae. Betul benar niku. Oh, iki posisi-posisi ini kabeh walah. Wis gitar ngasih do pedot, kendange do puturen, masyaallah. Apa nyanyi niki direwangi tandur matun biasa niku. Ngasih do ireng-ireng kaya ngono matun tandur alah ngare telur kayu, masyaallah. Kiai yang ngadang-ngadang padha mawon. Macul ngelinting ngene niku. Bapak Ibu rahimakumullah. Lalu judulin apa? Awak dhewe niki kunci yang pertama itu memang syukura nang ngarsane Gusti Allah. Sebab napa to? Nek awak dhewe niku syukur wau ge sampun dipun waos kalih Ustaz Hayyin. La ila syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna ghadabi lasyadid. Nek maknane ngono sedulur sorotanon yakin kula wis ngerti kabeh. Lamun awak siramu gelem syukur atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah, janji Allah pasti akan ditambah nikmati. Allahumma. Nek awak dhewe ngingkari nikmati Allah, inna azabi lasyadid, siksane Allah bakal diparingi datang kita sami. Kek monggo nuwun sewu, Pak. Nek awak dhewe kok ngitung-ngitung nikmate Allah sing wis diparingke dening Allah karo awake dhewe, ora iso ya ora iso. Wa in ta'uddu nikmatullah la tuhsuha. Nek sampeyan kabeh awak dhewe kok ngitung nikmate Allah, niki tetep mboten saged sebab saking katahe leres mboten. Nah niki, nggih niku Pak, sing jenengane syukur niku ora kabeh syukur sing bisa jalari tambah nikmat saka ngarsane Allah lho niki. Iki kudu waspada niki Pak. Aja njuk di gebrah uyah anger wis syukur alhamdulillah ditambah nikmate dereng mesti. Kula kemutan ngendikane Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin yang boten klintu. Asyukru salasa, syukur ki werna telu, syukur ki modele werna telu, modele werna tiga. Temen-temen. Siji syukron bil jinan, syukur bangsa ati. Contone niki. Nalika jenengan gadah duit, atine seneng. Leres mboten? Wong lanang duwe bojo ayu monyor-monyor, atine seneng. Leres ora, Kang? Seneng. Wong wadon duwe bojo gagah ganteng kaya kene Saiful, atine seneng. Ya opo-opo ngono ta. Boyo tok sing ikhlas napa to? Aku dung seragam lho sing kuning-kuning ketek mungsuhan karo kiyaine ketek. Alah bel gades bleh. Ya opo-opo. Duite akeh, atine seneng. Leres ta mboten? Ning nek mung seneng atine tok Kang, wis direken syukur ning urung iso jalari tambahe nikmat seko ngarsane Gusti Allah. Ning ditempot. Sing nomor loro ne syukuran bilisan, syukur bangsa pengucapan. Bar panen lisane ngomong alhamdulillah panen diparingi tuwuh, ning mung alhamdulillah tok ora ana zakate. Sapine mana papat sepisan langsung mlayu-mlayu pedhete. Niku lisan ngomongke alhamdulillah, ya wis direken syukur. Paham napa mboten? Awake sehat kabeh bandane akeh lisan ngomong alhamdulillah niki ya wis direken syukur marang Gusti Allah ning dereng saged jalari tambah nikmat saka ngarsane Gusti Allah. Temut-temut Bu. Lah sing bisa ndadekake jalari tambah nikmat saka ngarsane Allah niki nomor telu syukron bil arkan. Syukur bangsa pengamalan. Ya, sing tak gawe gambar menjenengan rada cethok le menggalih. Wong kula ki kepingine nek kula ki ngosos niki jenengan kudune men paham ngono lho Kang. Paham nggih? Gunane apa ngundang pengajian kok bali ngaji ora paham kan rugi leres.
wong pengajian ngeten iki ora sithik biaya. Panggung, teratak, sound system, nyewa, bayar mboten? Bayar. Iki musik-musik saka Bigaran nyangoni mboten? Nyangoni, ora nyangoni iki protes. Langsung protes karo panitiane opo njuk pupur karo bengeske bantuan corona opo. Protes BPJS. Dulu ampu kaya ngene klambi sing kremyuk-kremyuk ngasih kok tutup meja prasmanan tak nggo. Ngono kok ora bayaran, jajal. Leres mboten? Undang kiai nyangoni mboten? Ai. Ya salah apa ora apa ora. Salah apa ora apa. Nek pancen sorotanan ora arep nyangoni kiai donge mau kuwi do teko nang mboan, mobil saka mboan surung tekan kene. Mengko bali surung meneh. Niki ora apa ora apa. Kula pancen sepakat nek kiai ngaji kudune ikhlas gratis. Kiai diundang ngaji karo pasangan niku saru yu saru padake kiai tipis wae. Wis saru wis ora hehehe. Ketemenan ning ya luwe saru nek sing ngundang ora nyangoni tak kandhani ora mantelke arep padha. Kono sak-sake kono. Iki temenan. Ngaji niku kudu paham, kudu maksud. Leres mboten? Kula-kula ora tau nek muni ngaji kok dur-dur mboten. Tak dampelke contoh. Sapa sing iso syukur bangsa arkan model kaya apa? Contoh sing kaya apa? Menungsa sing iso syukur model kaya arkan, bangsa arkan, iki tak gawe crita ya Bu ya. Dewe iki urip nang tanah Jawa. Nang tanah apa Bu? Jawa. Wong Jawa ini kental dengan adanya budaya. Eling-eling. Paham nggih? Dalam kisah budaya Jawa niku kental awak dhewe, cok asing krungu. Jenengane wayang leres mboten Bu? Nah, eling-eling Pak. Sapa to sing anggit wayang? Ora ana liya Raden Sahid Sunan Kalijaga termasuk ya wali sono. Niki ndamel contoh Pak. Dalam pewayangan ada dua tokoh yang sangat viral di situ. Satu, rombongan Kurawa, Hastinapura. Wong Kurawa ke modele kemburine kula niki Kurawa-Kurawa niki. Ora Kurawa-Kurawa. Iki modele ngeten iki. Wis arep ngumbah-ngumbah iki Kurawa gitu. Kuwatir ngumbah-ngumbah iki. Seger benak men. Kene sumuk iki kena ora ana tisu kaya ngono kok. Iki panitiane Kurawa iki padha iki. Ora ana tisune kok. Ngopi wedang kiyaine nang kene canelan makrono kabeh ngono. Iki Kurawa iki jenenge Kurawa iki. Ora mas tenang bolo. Iki Kurawa. Lah wong sing ahli syukur bangsa arekan niku diibaratake niki gambaran yang kedua rombongan dari Pandhawa 5. Pandhawa niki ana Prabu Puntadewa, ana Werkudara, anek Janaka mirip ngeten iki Janaka. Te pancen buta tenan iki pancen. Buta gyalak tendiang. Janaka niki Janaka. Lah niki lho. Ini aja tak terangake. Lah wong sing iso syukur nang ngarsane Allah sing secara arkan bangsa pengamalan niki digambarke wong Pandhawa. Mula deling-eling. Negara Pandhawa diarani negara mertani ya bumi mertani ya bumi ngamarta. Setunggaling negara kang gemah limpah lan jinawi karta harjo tinandur sarwa subur tinurah sarwa tinuku. Krana nuwun sewu sing pembarep Pandhawa diarani Prabu Puntadewa niki selalu ngagem ageman diarani Jimat Jamus Kalima Sada. Niki rene nang ngene iki angel ora kiye sing gleleng ora iso. Ora heeh jidor. Temenan. Nek kiai nerangke Quran biasa wong pancen bendina ya gawane, ngene mboten? Kiai nerangke hadis biasa wong pancen kiai iki apal hadis Bukhari Muslim. Nenek kiai ngenerangi ngene iki ora ben kiai temenan. Nek rasane rada les sih angel temenan. Mulane ya kowe mau ya toh. Ana regane rupa ngene apa jane? Ora. Iji aho. Midene tugake meneh Mas Rod abot iki. Iki le abot suarane iki apa mike elek apa piye jane? Rasane iki kumel ngono Mas, salone iki kumel, kurang pecah. Jing ngoten lho rasane iki rasane kula niki rasane mbok nek jenenge ngruwake apa kupinge kula sing beda apa piye? Jik auji niki tembe-tembe pon. Pandhawa niki sing pembarep jenengane Puntadewa.
selalu ngageman jimat jamus kalimosodo seko makna bahasa Arab ja'a teko opo musuh sahadat tain tegesi sahadat tauhid lan sahadat roh rasul. Artinya apa? Awak dewi kini kepingin selamat dunia akhirati nang alam dunia ora kakean maksiat nang alam dunia ora kakean bencana cekelanono jimat jamus kalimo soto. Lah carane pripun? Nah to tulung ulama ahli sunnah wal jamaah gawe bingkai NU sing wong NU gawe peraturan nek malam Jumat kon podo melu tahlilan. Leres mboten? Yeah. Nerangin iki angel kan temenan. Sebab nek Kanjeng Nabi le dawuh jadi tu imanakum bi kauli la ilaha illallah. Iki repot. Wong urip kon cecekelan karo kalimah la ilaha illallah, imane dikuatake karo kalimah la ilaha illallah. Lah carane maca la ilaha illallah mendo gayeng bareng juk nganake mujahadah. Cocok napa cocok? Sip napa sip? Mula deling-eling. Setiap malam Jumat awak dewi nganake tahlil keliling dalam perdalam niku nek didelok manfaate kata banget Mas. Kata Bu. Satu manfaat dari tahlil tersebut menungso kowe bisa silaturahmi Kang Slamet iso mlebu mae Kang Bejo. Kang Slamet karo Kang Bejo mlebu umahe Yutun. Yutun karo Markona iso mlebu mae Supina. Gara-gara apa? Ana jamaah Yasin tahlil leres. Satu. Yang kedua cocok dawe Allah walau anna ahlal qura amanu wa taqula fatahna alaihim barakatan minas sama'i wal ardh walakin kadzabu wa ahdanahum bima kanu yaksibun. Diparil ahli desa gelem nyenyuwun gelem ndedonga kabeh iman lan takwa nang ngarsane Allah. Allah janji arep bukake barokah saka lawang langit lan barokah saka lawang bumi. Allahumma ning krono menungsane do ingkar nang rasane Allah goroh karo ayate Allah imulane Allah ngangkat barokah kabeh nggone nyambut gawe. Dadi desa niku nek ana mujahadahane iki ana istighosahane iki ana tahlilane insyaallah donya kuwi mau bakal selamat nang rasane Allah. Amin Allahumma amin Allahumma. Saman ngerti ora Pak daerah timur tengah anane mung do perang wae ora leren-leren tekan seprene. Sebab nuwun sewu nang wong kono ki ora gelem kepungan ora gelem tahlilan. Gajal iki bayangke ya Bani Israel ngono wong Israel karo wong Palestina kuwi do bedil gletake bom gletake deleke nang gudang meriem do gletake kabeh juk menungsane ngumpul tahlilan juk dahar bareng-bareng ora perang lho ya tak kandhani lho ora hehehe kan bayangke perang apa ora nek kaya ngono kuwi ora perang madang lebar tahlilan madang gedean kok jukan mungkin apa mboten mulane monggo awake dhewe tetep anane mujahadah dikendeli anane tahlilan disemangati sing maune jari keterjang corona dan lain sebagainya leren coronane diawiti melih leres mboten kula ngasek gumun corona ki pancen hebat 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 kabeh bisnis apa saja semakin menurun wis kabeh lho yuk kabeh oleh fitnah corona ngasek ahli kubur wae kefitnah corona donge ditahlilke ora ditahlilke kok yuk tak kandhani. Iya apa orang? Aja tahun wingi nyabran apa wonten doang? Lah apa? Alasannya corona tuman harapan doang. Nah wingi mriki mul maulid apa wonten to? Pengajian ora yo. Kurang undang sesuk apa to? Wis angel menege. Arep main-main sulatan doang. Apa mau ngumpul juk dahar-dahar ngoten iki kok? Oh, kuwi jenengane ora kok pengajian, kuwi jenenge madang gedhen. Itu menak. Wis tok leren awak dhewe ayo bareng-bareng nyuwun nang ngarsane Allah, ndedonga nang ngarsane Allah, lumantar mujahadah bareng-bareng niati nyekeli jimat jamus kalimo
sedo. Sing pertama manfaat. Yang kedua, ada bermanfaat setelah silaturahmi, manfaat awak dhewe eling karo Allah. Yang ketiga, bermanfaat pula karo arwah-arwahe awake dhewe. Jujur sing tak takon melih, jenengan gesang nang soro tanon kene to kan. Leres nggih? Soro tanon tak takon jenengan damel omah tiri-tiri kaya ngono kae. Duwe tegal sing tanduri gandul, sing tanduri telo dan lain sebagainya. Tak takon kan. Niku le tuku dhewe apa warisan? Warisan apa ora nang jape nyok kula ngerti nek warisan kok yuk. Wong tak delok apa ketune do menceng-menceng kaya ngono kae. Lho kok iso didelok tenan lho Mbak? Kuwi tenan. Nek ndelokke wong lanang kan arek ketune menceng, bathuke meling-meling, ra patek nduwe duit tak kandhani. Boten tenan. Lan meni jajasan, kacamata ireng, aja takon. Utange akeh. Utama pemanase kucungang barang ae lah. Utute lintingan tengar-tenger. Kaya ngono kok oleh meni tuku Tegal. Alah belek. Duit saka Hongkong apa? Yo maksud kula le tak leh-lehke ngoten iku napa? Wong jenengan gelem maculi Tegale warisane wong tuwa. Jenengan yo gelem maculi Tegal warisane mbah-mbahne jenengan, maculi sawah warisane wong tuwa, manggon nanggon omah pekarangane wong tuwa. Mbok yo tolong setiap malam jamaah yo kirim ana. Leres napa mboten? Eh sing nom-nom korok iku pinge rungokno kowe. Malam Jumat aja dolan tongkrong nang pinggir dalan nang pertelon ditakoni, "Mas kok nang kene sing sinyale sae?" Sing sinyale sae lah njuk luru sinyal lha njur kepiye mangsane ana tahlilan Mas derek do tahlilan nyenyuwun karo Gusti Allah ndongake ahli kubure leres mboten apa sampean kabeh ki ora isin po yo Tegal dipaculi meling-meling sawah dipacul pocal pacul sawahe ngasep parine ponan panen kok kuburane wong tuwa yo ora tau didelok malam Jumat ya ora tau dikirim tahlil apa ya ora riko sampean kabeh mojal iki teling-eling nek niliki Tegale bendina kuburane sing ora tau tileki ana apa ora kudune seragam kudune seragam apa kuning-kuning heeh mantoke wis langsung kok calon bedeg tak pikir-pikir tak nek Tegale mono tilak-tiliki sawahe tilak-tiliki aku kuburane sing tuwa ngasih sukete setengah meter ora tau ditiliki aja ngasih ngomah pelabang ngulo gajah genderwo wah temenan lho boyo barang ngasih kebon bin lho mula ini deling-eling nah betul ulama bareng-bareng eling anane tahlil nyenyuwun karo Allah landungake ahli kubur cocok sip deling-eling dhewe teko nang ahli kubur dhewe teko nang kuburan iki ora arep njaluk karo ahli kubur leres ning dhewe justru arep ndongaake muga-muga nek mayit iki mau nembe disiksa diparingana keringanan nggih napa mboten kula nek ulama kiai jaman riyin gawe ura-ura ngoten iki niku lho bener iku ora cocok ora kena iki ngopo klontak-klontek arep ngopo ya ngenteni kene arep ngomong apa dhisik ngono lho ora tendang malah ngene bingungi ora nek niki mbuh cocok mbuh ora dados nek secara keyakinane lho Kang keyakinane niku sing ngertos mung Allah ngoten hake sing ngertos mung Gusti Allah fa idza saala an ibati fa inni qarib nalika siliramu ditakoni Muhammad tentang masalah ingsun ingsun kuwi cepak niku nek takon karo Gusti Allah terus eloke nang ndi ngoten fa idza yasalunaka anir ruh fa inar ruh min amri rabbi nek kowe tak ana sing takon masalah ruh ruh kuwi masalah Gusti Gusti Allah masalah Gusti Allah lah nek wong jaman biyen kan ana sing cok selawatan ya saben malam Jumat ahli kubur dilih omah lah niki perlu dikocaki niki bener lan orane ahli kubur dilih omah kuwi sing priksa mung Gusti Allah paham sebab nek tak ning-ning ki kula niku kasek wingi ini kumpulan karo kanca-kanca lho pengurus NU NU niku sak kabupaten iki nek diningke ora ketemu akal ah contone upama niki contoh sing gampang mawon upama niki calon niki mati upama niki kan cetok arwahe disiksa cetok upama itu upama alah ngono ta ya kan akeh dosane kowe to
ramang cerewet karo kiai cerewet lho. Mulai nantang wae muni terus gumun. Upama ruwe disiksa terus, yo nek malam Jumat yo prei po. Yo ngomong sori bos, malam Jumat tak tilik omah, tak melu ndang utang ngono ta. Ayo kepenak men rohmu. Jenggo nek tilik omah babas duran-duran nang ora budur. Ayo malaikat tak ngeling luru. Numpak skuter ya, edan meneh to. Ono roh kowe pancen diaji guru tadi. Lemune ruwe arep numpak skuter gak jal. Nek ora bocah gemblung ora ono panjenengan. Ya temenan ya. Nah, mulane kan logikane ora ketemu niki logikane nggih. Mula bener lan orane niki sing prisa Gusti ning intine syair niki monggo gawe ngelikake. Paham boten? Ngelike awake dhewe sing supaya dhewe iki eling karo arwahe. Ngoten. Jenenge iki tak ajeng tak nyanyekake. Ngoten. Saben malam Jumat ahli kubur tilik ngomong kurang sulit nih kok orang mangka atau pancen orang kuat bayari ayo jujur ini sepiro proyek sepiro gere bayaran sepiro ini gere orang kuat nunggang sulit ayo tak takut ayo asem panjenengan kok saben malam Jumat ahli kubur tilik ngomong ngarep arep banget maca Quran sakalimat ngarep harep wacan Quran dan sakalimat musik les salim wasalimta iman kubur tilik ngomong saben malam Jumat ahli kubur tilik ngomong ngarep arep banget wacan Quran sakalimat ngarep arep banget wacan Quran jam kalimat salim Salim
mulai bengi iku dudu kelingan rikuh karo ahli kubur metengkreng do manggon nanggon pekarangane ahli kubur. Paham napa den? Niki temenan ra mung gagih-gagih lho yu. Ning kadang nek cah nom kemamah mangkelke, Pak. Wingiran niku wonten cerita malam Jumat wingi lak kula mboten jarok, mboten napa, mboten pengajian, mboten syuting ngeten iki lah. Ya nek iki iso syuting. Hanjo kula iki lak lari-lari pondok. Wong kula niku nek mboten malam Jumat kok janjine malam Jumat kok mboten ten pengajian mesti lari pondok tak kandhani ngeten. Yo. Mobil pondok, mobil nggon bapak tok ke kabeh. Dosaroh sowan nanggon Mbah Nur Muhammad ngadi wongso. Kok nate jarom niku dereng Bu. Alhamdulillah sambut. Yo. Bu nek ana waktu cukup sangu yo ana bablas nang Gunung Pring dan lain sebagainya. Lah, pas lari-lari kayak mana si mobil wis noto si lanang-lanang, mboten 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 tak jai lari istri mboten ati. Akhire ana wong kampung niku cah desa niku jenengane Sarno. Sarno iki paling sarape kena pancen. Takon kalih kula, Gus, ramen-ramen arep tindak nabi. Biasanya pengajian mung karo sopir nek ora ya makan dhewe kok ramen-ramen. Kula jawab, ajeng saroh, Mas. Yo nek arep melu nang ati wongso kok bablas Gunung Pring. Jadi le mangkel iki kalih kula. Jare jenengan nek pengajian iku kok ngroke nang YouTube, cok ngroke jenengane pengajian nek malam Jumat ahli kubur tilik ngomah. Mengko nek peduan, merasa. Bajigur, bajigur. Ya panjang sarno ini ngenang ya panjang. Aku ya tukang jawab saat ini panjang bayi cahitan. Ayo rapopo mas, mau naik petuan ya titip tangga nih lah. Ini gini masalah petuan karo rani ini dia orang ngerti gini apa dan. Mulai teling-eling, jimat jamus kali mosoto cekelono sing tema. Nah nanti si ji, ini caranya syukur bil arkan. Syukur bongso pengamalan, ngono lho yuk. Sing nomor loro ne syukur bil arkan diibaratke karo Raden Werkudara. Mula Raden Werkudara bisa nyuwargake bapakne nalika semono ana lakon Pandhu Suwarga. Leres. Wis to nggih ngono Kang, ora ngerti to nggih ngono wae. Men keton pinter ngono lho sampeyan kuwi lho. Ora paham ya nggih, nggih. Leres, leres wis ngono lah bar. Iki temenan Pandhu Suwarga. Sebab apa? Raden Werkudara utawa Bratasena niki iso nyekel iso oleh jenengane Tirta Kamandanu. Lah apa wertine Tirta Kamandanu? Banyu penguripan, ya banyu suci nek secara islami banyu wudu. Tembok-tembok. Mula senjata pusaka sing paling istimewa nang gon Raden Bratasena iki ora ana ya kuku Pancanaka. Nggih terus kula ngeten iki kuning ngeten iki. Nah. Iki lebar PPKM ini ngoni dili menyan dari kuning ngelintang ngelinting apa wardine kuku Pancanaka kuku lima ponco kang wis duweni sifat mula wong urip aja lali lan aja ngasih ninggal karo perkara limo eling-eling rukun Islam ana pira Pak? Ana gangsal syahadat sholat zakat puasa kaji leres mboten? Sholat sedina lem sewengi ana pira? Ya gangsal, gitu kan? Isya, subuh, luhur, asar, maghrib. Cocok. Negara Kesatuan Republik Indonesia, Undang-Undang 45 dengan naungan Pancasila. Pancasila ya ana lima. Pancasila. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Terus ke dhewe-dhewe. Dua dan lain sebagainya ndak malah kesuwen kewengen. Aja ndak wong iki nerapal tak tenjang. Benar. Laras napa mboten? Dadi wong urip nek kepengin selamat syukur perkara lima lakoni, dilakoni syukur bagi kelawan sempurna. Nek mboten ya dilakoni sebagiane. Contoh nek nanggon rukun Islam kan dereng mesti kaget nglakoni kabeh. Laras mboten? Temenan lho yu ana sing kena ora nglakoni. Kaji. Mula tenggen haji niku Allah le dawuh ana terusane manis tato'a ilaihi sabilan sapa wong sing kuat mbayari danane haji rawuh nang Mekah Madinah niki nek kaya awak dhewe upama sedulur kula sorotanon ana sing kepengin kaji ning mung duwe wedhus lanang siji gedhe
Juk arep kaji kok numpak wedhus modiar kan ke tempat wedhus. Ora mang ha ha ha. Kok tekke ora ngadel. Tekan Borobudur meh. Meh. Sembelih permina klekes. Persis tak sendang sih sak iki lambene cedobrol tenan iki. Kurang tahu piye kekrek bendho lambene. Mari muni kok persis kene ke wedhus lanang tak jek. Apa wis tau tak wedhusi kok. Apa njaluk? Mesti ketara merangsang karo ya. Lebih lebu kiai iki nek kadung bagus ya kan iki angel. Angel. Iki temen lah iki. Nggih napa mboten? Ning ana ora pandang sugih ora pandang melarat kudu nglakoni. Contone bab syahadat, bab salat leres napa mboten? Kula timang wektu tempo-tempo. Kula niki asring matur mriki-mriki gek semangat kula niki pancenan. Nek ndelok bangunan, sak niki niku bangunan musala, bangunan masjid kabeh istimewa, istimiwir. Kula liwat nembe masjid jan kimplak-kimplak istimewa, alhamdulillah. Ning masjid bangunane istimewa kaya ngono kadang-kadang jamaah sing kadang kurang kopen. Nek pengajian mun anger ana kudung kuning seragam. Wajib meneh rono seragam ning subuhan ya ora tau melu aja. Menungsane teko kabeh. Ning iki ora Suratanon, Suratanon mrene ya begitu ana adzan ya mantep. Sulamu khairum minan nam. Jama kudu loro. Kudu kok loro ya, Kang. Wis ora karo-karuan. Kula deling-eling nggih pemudane rukokno karang taruna mirengno masjid sampe kaya ngono ayo melu-melu tandang ngeramekke masjid nggih napa mboten milu tandang bangun nggih gampang-gampang kula mboten pamer lho 3 tahun bangun pondok 3 unit selesai nggih temenan lho 3 tahun sing full ya sing loro niki pondok putra pondok putih rampung 2 lantai. Bangun gampang, sing ora gampang opo? Lemakmurke masjid tekan dino kiamat leres. Nah, mula pemudane kita bentuk irmas. Apa itu irmas? Ikatan remaja masjid nek wis ana dipupuk sing apik, ana ketuane, ana wakile, ana bendahara, sekretaris, ana anggotane. Pemudane ikut meramaikan masjid. Allahumma. Wong wadon ya ora mung oman amin. Maghrib isak TV pateni yu. Pateni, leres. Maghrib tekan isak niku TV pateni, HP gletake. Tinggal lu ngonang masjid kalo-kalo gajal jamaah ora mung ikatan cinta weh mendina sing domongnya mau ngandin weh jan wapal wah ngeroy ora takon ora ndelok ono esok takon kancane juk piye mah bagi Mas Al karo Mbak Andin yo sida pegatan apa ora sida malah Andin iki meteng meneh aja anake sing cilik atitipke bae to. Leren kendel imbresan ikatan cinta bu kendel sinetron ora ono guna nih leres sebenernya sinetron ora ono manfaatate mulo yo ono peraturan saiki nek maghrib isa cocok TV pateni kabeh HP gledakake wis ora ono HP online-onlinean maghrib isa tindak nang masjid menggo selamat dunia akhirat Allahumma Allahumma inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mawquta sesungguhnya sholat bagi orang mukmin catatan yang harus dilaksanakan di dalam waktu yang sudah ditentukan mula jongani wani ninggal sholate dak kualat dunyo akhirate leres badan temenan lho yung kok nek kepiye nek merapi kasek jeblok kok dia baca langsung yu weh ada maring dicu ayo aduh ajeng tembura budur Pak Yai yo yo bur tempuran dilewati alhamdulillah apa ora ngeri kaya ngono gajal wangen puting beliung
geger secara karu-karuan. Mula monggo bab sholat aja disepeleke. Masjid wis apik, musala wis apik, aja mung apik bangunane. Kula sering matur nasihat. Wong saiki iki gawe masjid, gawe musala kaya gawe kijing tak amati. Gelem gawe ning ora gelem nenggoni. Kaike masjid yo ora cungkup. Cocok ora? Kaike musala ora cungkup. Leres mboten? Ya nek pancen ngerti kae musala kae masjid, monggo sing cepak masjid, rawo masjid, sing cepak musala, rawo musala. Jamaah dopeni insyaallah selamat dunia akhirat. Lima waktu. Salat ing kaya iramane kok tahu bulat kok tak pikir kok. Sing 500-an kae. Yo ana terusane gulih gulih nyohir ta. Anake aku sing cilik asih apal, "Bapak, bapak, gulih gulih nyohir." Gulih gulih nyohir. Ora gulih ning gulih gulih nyohir. Dadi wong Islam. Ya Bu ya. Jamaah gajal buka yang apa diderekake. Ayo ayo lebar jamaah nyuwun karo Gusti Allah. Isa subuh luhur asar lan maghrib. Isa subuh luhur asar maghrib. Yo nek pancen iso 5-5ne jamaah hebat. Nek ora yo maghrib isa subuh lah. Karo luhur gek nang pasar salat nang pasar. Gini badan asar kayak nang sawah teko sulat nang sawah ini aja nang kon lembutane gak jungkel ora iso tangi meneh isa subuh luhur asar mari kula cukup wayan kok syukur bagi limang wektu nek ora iso ya biji kok ping pira ning tetep liyane nindakke salat senajan ora jah maah cocok napa badan leres. Ono sing ngomong ya, ana 5 terus jamaah kepriye? Genang nang pasar kadang-kadang luhur, jangan bali dhisik. Alah, wis kono sasake yu ngoten. Kuwi cek ora maksa lah. Sing genang sawah ya kok jungkel nang sawah, salat nang sawah. Leres. Sak subuh luhur asar maghrib. Iku aja kang se kantun. Aja ngasek kantun. Senajan repot to kaya ngapa tetep nindakake salat minangka syukur bangsa arkan bangsa pengamalan kawit bakal den riksa inomane kopi adem iki mono jarange tremos wong kopine kemrampul kabeh. Ora. Iki aku wis ngomong mbak ngombe nyok gitu bisa pian yo.